L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Vivet ono konferensi Seilak ono tino setu tanggal 18 September tahun 2021 Bapak Presiden kasuwun marang Karikom membantu negara sing ringke sing ditabrak karo COVID-19 sing duweni utangane akeh mundure ekonomi kahanane politik lan negarane ora aman. L'espetiodi dis na granlanti coranti pristeri fu komunikasi dins Suriname. Kementerian OW anggone matur rakat-rakat kanggo talan lan kretek wektu kepungkur tuwur banget lan kadang-kadang ora bisa bayar. Kementerian saiki kepeksa kanggo pembangunan talan-talan lan kretek-kretek tuwur banget mulo dirancangi bayar tol. Ona tino minggu tanggal 19 September tahun 2021, 100.000 tes kecepatan kanggo Kementerian Volksgesondheid wis temeko. Tes kecepatanan iki donasi songko negara Londo, iku sakwijine pebantu sumbangan antarane negara Suriname lan negara Londo. Menteri Amar Ramadin anggone sowan ana negara Londo beparengan karo Menteri Hugo de Jonge wis padha napaki tangan kanggo persetujuan iki.